sudah tak persiapkan. Saiki yang pegel terus terang Mbak Mahfud, Mbak Kuslu. Jebakan paling gampang, balas dendam. Lah, iki. Enak ya. Turu-turu konek saiki kon. Gari ngenteni arek loro liwat. Wadem awane, ndak awan ndak bengi. Oh iya, perane Agung rek lali aku telepon arek sik. Loh. Terngeter. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gung, neng di. Lo kok gak di JP bayaran nih? Waduh. Yang kok weh Pak RT? Iya gaji gung kok tak jupuk weh. Tapi aku ta. Iki aku sih ono anu acara penting. Ini apa oleh gerdu? Ini gerdu pikir kali. Gerdu pikir kali. Iya kok biasa ya. Oh, iya tengok wis, iya wis. Heeh. Tak tadi yo. Iya. Iya wis. Kok tak jupuk dhewe wis. Iya wis, iya wis. Oke wis, siap wis. Heeh. Waalaikumsalam. Gendeng arek iki ndak gelem bayar atat ini. Ono ae rezeki wae gajian ndak kroso kon. Kok gari jupuk Pak RT, sing penting iki misi balas dendame kudu beres di sini. Oh, iya. Musolae, aku ru jalure kan, sikat. Perangkap dipasang, plus, kan tak patek ngerakas arek-arek nek nang kopi. Ngene langsung dup. Padha karo mancing iwak iki lho. Kei perangkap, kei umpan sing manis. Masih aku yo kepengin nek ndelok opine. Teni. Nang ndi iki Mahfud iki? Loh. Waduh, kok kuslo dhisik iki? Nak bawa wis padha ae sing ndi sing kenek dhisik wis. Iki. Nyantai. Sabar. Action. Wah. Yo enak. Pak RT podo karo opo gaji kebuturu. Loh, kok iso? Aku kan bebas nang dindi. Mau di musola, mau di gerdu. Iku wae kang keliling, Gong. Loro dhewe jare Pak RT wingi ana kemalingan ngono. Gara-gara kontalene wingi iku. Salah. Gara-gara sing duwe omah, sing di omah iku apa? Ndak ngecek wis dikunci apa durung. Malah di kopi kok. Loh, jatahku le ngawur kok. Ya ngono ra. Kopi aja disengeng-sengeng. Dadi aku sedina iku oleh sak morong. Engko bengi maneh. Dadi aku oleh jatah khusus Pak Hansip paling keren di kampung ini. Ya mesti kok ngenteni sak morong ngene, Cuk. Loh, kepengin ta awakmu. Buka ndak eling le wingi talene sapa sing badoki cangkemmu. Saking kono yang gragas, uyune Mahfud. Sedep-sedep. Kon durung ngopi ta lho? Durung, Gung. Makane golek ngono ra, Gung ya. Aku api. Oh iya, aku lho weruh. Bulono tambah enak. Bulono. Ya teliki, Gung, sih, Gung. Ya. Ya apa? Buh. Mirip kopine Mbak Wiwi ya. Emang kembar? Top. Entek eno lho. Bisa ono didik aku, cok cinta no apa? Ah, lengen ni kan ngobrol yeah. Gue saya enak Gung. Jos, rokok. Kamu di rokok kan? Weh, tenang aja. Kopi dijata, rokok ya dijata. Wah. Yo, iku temenan lo. Sinyalin di kono kumah Gung. Sumpah Gung. Rasa nomen, rasa nomen lagi. Coba. Ya apa? Enak ndak? Iyo, Gung. Mari nih, wong aku nyantai Gung. Sebisa mana? Ndak, cobaan. Iki andalan jadi Pak RT. Cobaan. Iya tante no. Enak ya ini.
paling kau mari gajian yo kan tanggal 6 saiki gong. Waduh. Iya mau ditelepon aku lho. Mau ditelepon gajian sih kon. Iya cuma aku kan repot sih kan. Koro dreng-dreng. Aku nek wis waya kerja nak mikir gaji lho. Mengabdi. Apa lu kok gelisah modelmu? Anu kopi asli gong ya? Oh, nemen asli kopi. Aku mulai sih gong ya? Loh, lapo deh gini aja wes. Apaan nih gong? Deh gini santai sih. Gong. Ngantuk hari ini. Obate mandi. Munu kongkong sak bokon. Sing bakule. Tak bongko anak wong. Iki sih jay reaksi nih. Sik loro ae weteng kuwi padha kok perasaan wis metu kabeh. Wat eh, wat wat. Eh, nia wat. Pak RT. Ini. Wah, tekon Dion. Teko anu teh, ngising di kali atas. Ana apa teh? Pendake to Agung ah. Agung. Durung ketemu blas aku. Mosok wingi-wingi ndak ketemu blas. Lho ndak maksud dino iki. Ana apa sih? Ndak ono, makane aku tak telepon, Dek, aku tak telepon. Tadi ngekeno bayaran nih, jadi ini ngomong macak sibuk, tok ayare aku. Po. Ndak gelem apa ya apa? Ya mpo, ora ke duwe bali. Aku golek wingi-wingi gak ketemu. Eh, tetep nakal wis teh. Enak ngono. Paling mari ngene aku ketemu. Yo. Bayaran nih, Mbok Gowo. Iya. Tak mau kalongi. Saya enggak lho, Mbok Gowo kalongi. Lah, bos itu kan ngalok duit ku akeh teh. Kok kadar bayarane agung e sedina, ndak sampe sedina tak gawe nyawer purel teh. Tak delok sik. Saya enggak lho, Mbok kalongi lho. Iki amanah kudu sing amanah iki. Aku ndi tau lek ngendi-ngendi duit ngono teh. Dadi padakno mbek kuslo karo Bair. Ya wis, tak apa-apa wis kawon, tapi kekno yo. Aku yo soalé engko repot iki ngomongé aku engko jarene. Aku kate bowo soalé. Kekep aku ya. Ya wis. Bowo ning ndi teh? Suro-suro kok ono. Ya ndak, maksudnya persiapan dulurku repot ning. Kono ning apa jenenge? Kampur Sari. Opo? Sampeyan mari lapo teh? Ndak ono turu-turuan, biasa jam siang. Awan-awan mambu nogo ya non. Kok iso mambu nogo. Ayo wis bergerak wis. Iya wis, tak mulai sih aku menawa mari ketemu aku tak kena ya. Iya sampai no ya, cuma sampai bu anu lah ya temenan iki. Ya Allah teh. Bangsat, wah bote arek kira tuh sotok. Nah saiki kon le, enak kon. Jongor kon saiki. Dan ono kene ojo nani nandi ya. Tak golekno bareng kon. Loh. Tikuse wis ngombe-ngombe dhewe kan. Ya enak, Cih. Kok pinter kan Bud, ndak gawe aku soro. Jos, obat tidure. Waduh. Turu, enak-enak nol. Bisa turu areke. Pancen awane ngene, wadem. Pas iki turu awan. Pules iki. Yo ngantuk ket mau. Duh, ono kopi ku. Ojo. Wedi kon. Ojo wis. Loh, ojo wis. Iso sih njaluk kok. Ojo, kon wong apik. Apa hubungane ngombe kopi karo wong apik? Kon wong apik. Iki aku mari ngakei obat tidur. Mulane ku turu. Loh. Kopi. Aku pegel mbek Mahfud mbek Kuslo. Sik. Tak racun arek loro iki mbek obat tidur. Loh, berarti kopi iki ono obat tidur e? Iya, nek kon kan apik mbukakno wingi taliku, makane kon ojo ngombe. Sik. Kopi iki nggarai ndak ngantuk, obat tidur nggarai ngantuk.
Loh, sing mampan sing ndi? Kopine apa obate? Obate iku. Ngorok-ngorok iku. Hah? Iki turu ta? Turu. Semaput aku. Ya paling semi semaput. Mulane kon iki ojo ngombe iki ir. Karena kon wingi wis bukakno taline aku. Kon sik dendam ta, Gung, nang arek loro, Gung? Nemen aku dendam aku. Tak kei obat tidur iki. Pembalasan dendam iki. Cuma selu pisan. Ijo. Semaput ngene iki. Iya wis mos. Cok rame-rame kon. Tak disembunyikan di tempat yang tersembunyi. Berarti dua korban tumbang. Terus bahaya kon iki, Gung. Loh, aku pegel ya apa? Balas dendam aku iki. Kon iki oknum kon, seragaman. Iso berbuat zalim. Terus iki ndak iso, Gung. Ono apa-apa seragammu karo Pak RT-mu sing kena. Waduh, tak laporan Pak RT. Ojo cerita-cerita iki. Ndak iso, Gung. Kon oknum, Gung. Ojo ngawur ngene. Mosok repot. Dendam oleh tapi lek pas ndak seragaman. Kon abdi negara, bagian keamanan. Gari tutup mulut. Ini lho, maksud gak iso kan? Untuk ngumpul ya kan, Rudewi kan Pak RT ini lho. Aduh kan angel, Gung. Ayo, ojo ngomong-ngomong. Ya iso sih, nek aku gak ngomong Pak RT. Sip. Cuma minimal lu keluargane. Loh ya ambil uang-uang sing main cekak ini takon. Nanti kus lu ambil mabut gak tau ketok. Wah, mati. Iki aku gak bisa goro aku lihat ngomong itu kan ya, ojo cerita ditakoni Mak Mahfud jadi kan ketemu itu ya seret gini kan keluarganya Kuslo itu ya misalnya ya teko cek nanti gak ketemu Kuslo, oh gak ketemu nah itu loh, nah. Aku gak ngerti cara nih guyon nah makanya itu, kan tak ajari ngomong, gak ru, gak ketemu blas Mahfud yang ngono, oke? Iya iya aku sih, iso sih ya aku udah jawaban lah ya kan ngomong ya kan panjang api itu, tok. Oke. Wis, mantep. Wis, singit nang ya. Yo mari tak singit. Awur-awur ra ketok, Is. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pancen apik nek Pak iki. Seneng aku. Awak kehilangan satu sih mau. Tapi enggak apa-apa. Demi misi balas dendam. Kehilangan satu enggak masalah. Wong mari nek aku bayaran. Beres. Diangkut aja di sik iki wis, mumpung durung konangan. Pinter wargaku ya ini. Kali sudah dibesani kabe. Cocok wis tak kei penghargaan tuh iso wis. Jangkrik lapo martir ini, Rek. Waduh. Si, gini saya lihat lagi. Ndak kesir paling hari tak kongkon yang aku ngekek udah dini nyantol nih gini kesir loh Mahfud kondek kono ngomong Pak RT lah nanti aku nih waduh gawat nih bahaya toh kondi kon lho ini kok bisa turun deh gini Pak RT lah mbo ini kondek gini mau tak kongkon ngeter loh duwe Agung. Duit apa? Duit bayaran. Terus? Terus marah aku nempuh, aku kok kesirup nih gini arah iki. Arah iki anu, berarti lek kesel ngantukan aja. Mana ta? Sama juga, paling turun juga. Oh nang Agung. Iya, jalan itu dia yang arah iki. Saya jalan ibu ndak iki nih kayak rokok. Wah, arah iki aku jalan. Angel. Oh iki wes. Lek turu kok yang mati berarti. Kok dilepok no sarung Pak RT? Gak apa-apa ya jarno ya Pak RT, wong arek turu seakan di anak ikhirnya kesel paling tak Agung diparani ya ini dia lagi arek kita sampai Agung di musola diparani kan mas ayo, turu-turuan bisa ini apa ini? Jarno wis, kok kantangi deh Pak RT kan anak ikhirnya ayo Pak RT selamat
Selamat rek. Bakir jawabane pinter kon. Tepak kon. Cocok jane gawe kerja sama nek Bakir. Iki ndelok Pak RT. Wis mulai durung. Sepi. Meneng ae kon iki. Kon iki pancet ae. Ketua kon nek waras saiki pembalasan. Eh, pindah tempat. Wah, jatuh hari gabut, rek. Jabuti hari ini, rek. Limpang nang kali bareng, gak lucu. Aduh. Nah. Aduh. Si, digawaan rupanya, Pak RT. Dana uang rupanya si Andi Musola. Loh, ini aku, jadi ini gini. Loh, paling si keliling-keliling, Pak RT. Iki mang nek kene janjian sampe aku. Lah iki digekno kopi nang Agung. Loh, sanget. Kopi sae. Kopi sapa iki? Lah iki mang aku ngopi sampe Agung Pak RT. Ngerti lek sampean kate rene. Asli iki paling yo. Yo asli sampean ngopi sik Pak RT. Enak yo. Jancuk babi laut iki lu ya abot kok. Bangsat. Tapi ndak opo demi pembalasan. Mangan opo rek mangan gerdu paling. Aduh. Lunggundung, lunggundung. Aduh. Kakinya lurus ya. Rene, rene, rene. Ha? Saatnya ini datang. Sudah kau minum racun ini. Seneng hatiku. Aku dikerjai tok wingi-wingi ya. Bedes-bedes sih. Saiki wayamu. Enak le turu mule, pules. Nek kene petang taun apik kok. Aduh. Fut. Aduh. Pewait yo. Loh, kok pewait tapi koyo lagi-lagi titik. Iya. Jan ndak diabet sampean. Mantekno enak wis. Kepaan awak yang ngantuk ya. Oh. Tak bawa namanya dia. Titik-titik aja. Wah, sip. Enak ya? Oh, enak. No, RT. Kopi nih. Oh, wis. Wis. Tinggal-tinggal rokokan. Mari dia agung teko, RT. Ini rokok bu, mana lah? Nggak ngerokok, RT. Biasa kok nih. Ini rokok, RT. Mana nggak kamu? Kepada ono, eh. Cio, mari nengenteni aku Pak RT, kau ngantuk rokok kan? Iya. Enak apa nih Pak RT? Kok kartu aku ya? Hah? Duh awan ini anjir Pak RT. Aku ingin ditali kayak wedus. Ditarik-tarik. Gising si jini. Ya. Set. Nah, ini. Segile. Set. Oleh kresek dikresekin dah si enak eh. Keturutan aku saiki, ha? Bales. Saking aku jahat, tak kresekin dah semua, gak suambean kon. Dipikir aku gak so jahat. Waduh. Saiki wayahe njupuk gaji. Golek Pak RT saiki. Buang ke delok rai ini. Sangar isen obatnya Agung ya. Tiga korban tumbang. Andalan kopi. Loh, waktu tak umbi sih. Satu rupi isen aku kok ya. RT? RT? Tewas kan. Iya. Untuk sarungnya mau. Thank you.
enak nolak turu Pak RT. Aku tak karaokean sih. Assalamualaikum. Loh, turun mongi kok. Waduh, cocok ngombe kopi kupisan ini. Waduh, Pak RT, Pak RT, Pak RT. Waduh, turu rek. Aduh, kesirep aja men. Iya. Mari ngombe kopi yo. Iya, mari ngombe kopi. Kayak murung-murung ngantuk aku lo. Berarti sampean korban ketelu. Korban opo ya? Loh, wingi lo itu lada kan sampean korban wedhus telu. Oh iya, iya betul. Bayaranku Pak RT, mosok lali rek. Gila kene kene malah mabut mau keturun. Lah iya. Tapi tak go mana akhirnya Bung. Bayar ae Pak RT. Alhamdulillah. Cukup belajar masih kena kayak keluarga. Otomatis ini haknya yang di rumah. Loh, Pak RT. Sampean guyon ambek aku ya. Lah kok iso mau lu tak kei duit telepon ngono wis tak keno Mahfud. Loh, nyatane iki ndak ono Pak RT. Paling kan Allah tak dilewi kene mau sa duwike. Ya aku kan ndak ero Pak RT, rune kosong. Aduh, iki mau tak telepon Mahfud iki opo ta? Ini kalau ono Mahfud Pak RT. Ning ti duwike yo. Lah yo iku. Mosok di sitatnya Mahfud yo. Ya mbok sampean takono Mahfud, golek ono makane. Apa ae digoleki saiki? Oh ndak wis sampean ae goleki. Aku kan wae bayaran iki. Malah ndak cito. Waduh, ya opo? Ilang duwike iki wis. Ruwet kabeh nek ngene wis. Alhamdulillah. Hari ini hasil lumayan. Suun Pak RT, suun Gung.